Anakku hilang. Kaya keduduk rasane atinipun Kakang bareng siadi ngandhakake yen to dina iki putrimu Prawan Slagur Murca Sata Nembang. Sing kaya tak wenehi ngerti. Prawan Slagur kae dudu titisku, uga dudu titise siadi. Kuwi mung bocah titipan. Esuk lan sore mbok menawa wong tuane teko ngrompoke awake dhewe, pun Kakang kawan siadi mesti bakal nampa pidana lan nampa duka. Mula kan sapa Bu? Ya. Suwang-suwangan pun Kakang tak goleki porcane putrimu Sri Prawan Slagur mung durung ado siadi aja bingung. Mandheng tak boleh saged pamrih. Aja mati.